Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Duta Besar Songko Republik India, ono ing negara Suriname, Dr. Shankar Balachandran, maringi opat-opat ono tanggal 5 Juni, marang Bapak Presiden Chandrika Prasad Samtoki, atas nami Engineers Bedrijf Kalpataru Power Transmission Limited, sing kelem bantu negara Suriname. Donasi opat-opat iki kanggo pamereksan infeksi-infeksi sing saiki ono kekurangane akut, ono ing paru-paru lan ono ing rempolo, ono ing negara Suriname. Ono dino Minggu tanggal 5 Juni tahun 2022, iki dino World Milieu Dag sak donya. Lan kanggo dino iku saben taun ono tema songko United Nations Environment Program. Tema taun iki Only One Earth. Menteri Silvano Jonahing songko Kementerian Ruimte Lelaku Ordening en Milieu anggone matur saben wong Suriname kudu maringi urunan supaya lingkungan bisa sing resik lan aman. Melpond Informasi Anonim MIA wis dimiwiti ono dino Senin tanggal 6 Juni tahun 2022. Lewat Melpond iki masyarakat Suriname bisa maringi informasi anonim kanggo aktivitas kriminalitas, angkara utawa urusan liyo-liyane sing ora aman. Kanggo iku masyarakat bisa maringi urunan kanggo keamanane ono ing lingkunane dewe-dewe uko ono ing negara Suriname. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.